Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Janabal mufakhamin wal a'izza, para kiai, para alim, sedaya sepuh kasepuhan ingkang kawula mulyakaken, panjenenganipun Al Mukarram Simbah Kiai Khazinatul Asror, panjenenganipun Al Mukarramah Simbah Nyai Marwihatul Isro'iyah, panjenenganipun Al Mukarramah Ibu Nyai Kiptiyah, panjenenganipun Al Mukarram Gus Haza, ugi sedaya dzurriyah saking panjenenganipun Al Maghfurlah Romo Kiai Haji Ilyas ingkang kita mulyakaken, para bapak-bapak kiai, alumni saking Pondok Kalipaing, ugi sedaya para rawuh kakung miwah putri ingkang kawula mulyakaken. Alhamdulillah wonten ing siang menika kula panjenengan sedaya dipun paringi kenikmatan saged sareng-sareng sowan wonten Pondok Kalipaing mriki, dipun paringi wilujeng boten manggihi alangan setunggal menapa, sehingga monggo sareng-sareng nikmat menika kita syukuri kanthi ngaturaken waosan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi saestu anggenipun kula panjenengan sedaya ngaturaken tahmid dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala, sehingga dadosaken barokah kagem kula panjenengan sedaya. Linangkung anggenipun kula panjenengan sedaya sami kepingin nyeksekaken napa ingkang sampun dados dawuh saking kasepuhan, bilih asyukru menika qaidun lil maujud sekaligus saidun lil mafqud. Syukur menika saged naleni nikmat-nikmat ingkang sampun diwujudaken, sekaligus syukur menika saged ngrewangi ngoyak dhateng nikmat-nikmat ingkang dereng diwujudaken. Pramila mugi-mugi saestu anggenipun siang menika kita sami ngaturaken syukur sedaya dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken, dipun lajengaken kintu sholawat saha salam kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boten sanes dalam rangka kula panjenengan sedaya ugi pados barokah. Mugi-mugi barokahipun sholawat saha barokahipun salam limpahanipun saged dados kegiatan lahir batos kagem kula panjenengan sedaya, sehingga kita saya dangu saya dipun gampelaken anggenipun nderekaken napa mawon ingkang dados tindak lampahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Keranten sejatosipun
kintu sholawat menika kan menawi teng pondok cetha sanget anggenipun paring piwucal sholawat menika maknanipun nyuwunake tambahi rahmat takzim kagem Kanjeng Nabi. Menawi kintu salam menika maknane nyuwun tambahipun keselamatan kagem Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi boten usah dipun suwunaken rahmat, boten usah disuwunaken tambahi takzim. Niku sampun jelas kebek karahmatan lan takzim saking Gusti Allah. Semanten ugi Kanjeng Nabi mboten usah disuwunake tambahi kawilujeng. Nggih, kawilujengan niku pun mesti wilujeng. Mila ulama anggenipun gambarake Kanjeng Nabi niku ibarat kaya wadah sing sampun kebek, sehingga nalika kula panjenengan sedaya purun ngiseni wadah sing sampun kebek niki kan mesti mluber. Lah luberan menika ingkang kita ajeng-ajeng supados kita niku digampilake oleh nderek dhateng tindak lampahe Kanjeng Nabi. Kiyambek niki kan cara badhe ngestokake napa mawon sing dados pernatan saking Kanjeng Nabi niki jelas kewetan tanpa kegiatan lahir batin saking Allah Subhanahu wa taala. Lah diantawisipun supaya kiyambek pikantuk kegiatan lahir batin kagem nderekake napa mawon sing dados tindak lampahe Kanjeng Nabi menika carane kanthi ngisi wadah sing sampun kebek kala wau, yakni ngatah-ngatahake maos sholawat saha salam kagem Kanjeng Nabi. Wong kiyambek niki menawi badhe mbuktekake kaceke niki saged dibentenaken saestu. Misalipun ngeten, kula panjenengan sedaya nalika teng pondok nggih mesti wonten piwucal diantawisipun nalika ngrembak salat duha. Salat duha menika kalian Kanjeng Nabi kan panci diiklanaken minangka jalbur rizki. Kan ngoten. Sehingga tiyang ingkang nampi iklane Kanjeng Nabi lewat piwucale para guru niku nggih kathah sing kesengsem kalian jalbur rizkine niki. Kan ngoten. Sehingga oleh mempeng nindakake duha niku krana kepengin diparingi jembar rezekine. Niki nggih mboten lepat wong pancen Kanjeng Nabi le iklan kados mekaten. Tapi yen wonten santri saged nindakake salat duha, tapi perlune nindakake salat duha niki krana kepengin nderek tindak lampahe Kanjeng Nabi, niki jembari rezeki luwih cepet tinimbang le nindakake krana ngoyak rezeki. Saged dibuktekaken. Keranten cara itung-itungane ngeten, kiyambek nindakake salat duha, niate nggih tetep lillahi taala kan. Misale usolli sunnatad duha rakaataini mustaqbilal kiblati adaan lillahi taala. Sami ugi nggih sing setunggal nggih tetep lillahi taala. Ning teng mriki mapane kan benten. Nyong tak nindakake salat duha ben rezekine mundhak. Kan ngoten. Niku padha kalih nembung piyambak. Sementara nek kiyambek le mapan nindakake salat duha niku kepengin nderek dhateng tindak lampahe Kanjeng Nabi, niki sing nembungake teng pengiran Kanjeng Nabi. Saged dipahami nggih? Kinten-kinten cepet nembung kiyambek napa ditembungake Kanjeng Nabi.
tembungake Kanjeng Nabi. Ning kaya ngoten niku nek cara dipraktekke lak nggih radi ewet nggih, ora patiya kelingan barang. Lah sehingga niki wonten pakempalan halal bihalal alumni ugi ahlil qaryah Kalipaing, ugi termasuk dateng para dzuriyah saking Mbah Ilyas. Kawula badhe nderek matur nggih. Wong niki ndilalah judule wau tirose Mauidhah Hasanah. Nek estune nggih mboten patut, ning cara dipatut-patutake tasih mending keranten mingkon Mauidhah Hasanah. Nek dados uswah hasanah kula mboten saged. Tapi nek sing penting mauidhah angger omonge apik nggih niku wis rada mlebu lah nggih. Lah niki ngeten. Kiyambek dados santri gadah guru sinaosa kiyambek niki tasih kauratan menawi badhe langsung nderek dateng tindak lampahe Kanjeng Nabi, tapi kiyambek kalih pangeran diparingi fasilitas paling boten niku nderek dateng tindak lampahe guru, sehingga guru menika dados trundakan sing pertama nalikane kiyambek badhe nglatih ihsan dhateng Gusti Allah. Cara pelajaran pondok sak monten katahe niku kan intine nggih namung 3 niku. Setunggal iman, nomor kalih Islam, nomor 3 ihsan. Nek iman niku kan babakan jero. Kan ngoten. Sing penting teng jero ati dhewe ora owah saka pathok. Percaya karo Gusti Allah, percaya karo utusan-utusane Gusti Allah, percaya karo kitab-kitabe Gusti Allah ngantos rukun sing paling kantun, kan ngoten. Semanten ugi Islam. Islam niku urusane sing zahir, sing jaba. Syahadat niku ya kudu muni tenan. Salat niku ya kudu obah tenan. Nggih, zakat ya kudu ngetokake tenan. Poso ya kudu ngempet tenan. Haji nggih mangkat tenan, mboten kok terus mampir teng Jakarta 40 dina kan mboten. Lah niki sing Islam. Lajeng disempurnakake kanthi iman, napa kanthi ihsan. Sementara para guru anggenipun ngaturaken piwucal turun temurun saking Kanjeng Nabi, ihsan menika kan konsepe antak Buddha ka annaka taroh. Sing sepindah kan ngoten. Yen kowe nglakoni ibadah kaya-kaya kowe weruh Gusti Allah. Nek mboten saged mandhap malih, nek kowe ora iso kaya weruh Gusti Allah, padahal meng kaya-kaya tok, keranten donya niki pancen dereng panggonan sing pantes damel mirsani zate Gusti Allah. Nek kiyambek dereng kiyat teng mriku nggih rumangsa nalikane ngibadah dipirsani karo Gusti Allah. Kinten-kinten aurat napa mboten? Maos tahlil kaya-kaya dipirsani Gusti Allah nggih. Rumangsa nek dipirsani Gusti Allah saged napa mboten? Ewet. Kan ngoten. Lah niki kiyambek badhe dumugi ihsan. Sing bener-bener bisa ngrasakake nalika ngibadah kaya-kaya weruh Gusti Allah. Utawa rumangsa dipirsani Gusti Allah niki kok dereng saged. Alhamdulillah kiyambek kalih pangeran niki diparingi takdir caket kalih donya ngaos sehingga gadah guru. Lah paling boten nggih niki nek kiyambek dereng saged rumaos dipirsani Gusti Allah niki latiyana nek dong ibadah kaya-kaya dipirsani kalih gurune piyambak. Pun nate nyobi napa dereng?
Niki ihsan ondo sing sepindah. Mila kita kedah syukur nalika kita kalian Gusti Allah dipapakaken gadah guru. Keranten guru menika menjadi tangga pertama oleh kiyambek badhe nuju dateng ihsan. Kan paling boten ngeten umpama teng griya napa malih guru sampun kapundhut katimbalan wonten ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala terus salat. Kadang-kadang salate niku durung anteng. Mungkin secara lahir pun anteng. Tapi lebar Allahu Akbar bubar angen-angene rono rene. Tapi ngoten niku nek duwe rumangsa, nek aku salat kaya ngene njur gurune aku pirsa, kira-kira gurune aku duka apa ora. Niki sing perlu diaktifkan tenggene pengangen-angene santri. Sehingga guru niki mangkih saged mandu saestu dhateng kula panjenengan sedaya. Keranten nek guru ngoten pun boten usah disumelangi, kiyambek boten pareng ragu kalian guru. Ning kadang-kadang santri sing dijek munggah niku sing ora gelem, niku sing repot. Nggih. Wong cara teng manakib mawon Syekh Abdul Qadir Al-Jilani niku napa nggih? Carane niku ngetawisake konsep sebagai guru. Nggih. Dadi teng manakib nika kan sok diwaos wa ana likuli man asaro min jami'i ashabi wa muridi wa muhibbi akhudhu biyadi kullama asaro hayyan wa maita. Nggih. Aku kuwi nggih krana dadi guru. Nalikane ana santri, ana wong sing tresna karo aku, nggih. Wong sing ngaji karo aku, murid-muridku kok ana sing kepleset. Mbuh mati, mbuh urip, tak candak nganggo tanganku dhewe. Akhudhu biyadi kulama asara hayyan wa maita. Mati urip tak tulungi nganggo tanganku dhewe. Fa inna farosi musraj warumhi mangsub wa qausi mautur li hifdzi muridi wa huwa ghafil. Ngoten dawuh Syekh Abdul Qadir. Kabehke wis tak cancutake. Duwe tombak tak dekake, cara pedang wis tak lolos, gendewa wis tak pasang, jaran wis tak siapake pelonone. Dalam rangka napa iki gawe njaga muridku senajan muridku lali karo aku. Niku guru. Mila leres menawi teng Ihya ngantos dipun dawuhaken wa matakana indal muridi tatalluun ila syaikhin akhor la tasfusuh batuh. Nek ana murid, ana santri kok lekas nyawang karo kiai liya sing dudu kiyaine dhewe niku diarani le nyantri wis ora murni. Nggih, sehingga leres kula nate mireng termasuk ngendikane Al-Maghfurlah Mbah Kyai Khudori nggih, Tegalrejo pirsa nggih. Niku nate ngendika alumni sing tenan alumni niku sing wis mbalekake putrane teng pondoke dhewe. Niku sing jenenge alumni hakiki. Kula kinten nggih nyimpulake saking dawuh teng Ihya niku. Keranten nek santri kok wis mayang temoleh malah nyawang karo kiai lila sing dudu kiyaine dhewe. Nggih niku wau latas fusuh batu. Le nyantri wis ora murni. Lah nek le nyantri pun boten murni, niki walayas taidu qalbuhu li sirayati hali syaikh ilaih. Nek santri kok wis miring, nggih. Niki atine mboten saged damel wadah sirayahe para guru. Sirayahe para guru niku maknane pripun? Napa sing dados tindak lampahe guru? Nggih, minangka dadi uswah. Niki mboten saged temetes tenggene santri. Mila
kiyambek niku nek kepengin ketularan napa sing dados keistimewaane Mbah Kiai niku kudu madhep mantep tenggene Mbah Kiai. Niku nembe wonten kesempatan kiyambek badhe ketetesan siroyahe guru. Misale kok gurune ahli melek bengi, kiyambek kepengin ketularan, niki nek nyawang karo liyane guru mboten kelakon kewarisan. Saged dipahami nggih. Lah niki mau idhoh nggih, kula nek kon nyontoni nggih dereng saged. Mila kula mriki nderek mawon diparingi tugasken mau idhoh, tapi kula nggih nyuwun tulung dhateng panjenengan kula dipangestoni. Napa malih panjenengan kathah ingkang langkung sepuh tinimbang kawula, mugi-mugi kula ugi saged ngestokaken napa ingkang dados dawuh-dawuh saking para ulama salaf menika. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh Bapak Ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken, nggih kados kiyambek anggenipun gathuk-gathukan ting babakan ngaos, bahkan nalika sampun medal saking pondok dados alumni tasih wonten gerakan kempalan alumni sae menika selapanan utawi halal bihalal sak panunggalanipun niki lahan kagem ikhtiar kula panjenengan sedaya supaya tetese getih ngaji niki mangkih saged mboten sirna ngantos dumugi putra wayah kula panjenengan sedaya. Mila kita dados alumni nggih niki kedah kagungan raos nalika ditimbali acara halal bihalal utawi kempalan alumni selapanan niku kudu duwe rasa iki sing nimbali Mbah Kiai. Mboten kok terus iki nganakake alumni pas tenggene daleme Pak sinten sing ngundang niku mboten, sing nimbali nggih Mbah Kiai. Ming pas gilirane teng daleme sinten ngoten niku. Niki sing perlu sareng-sareng kita raosaken. Lah insyaallah kanthi barokahipun kiyambek asring muraqabah dhateng guru, tetes siroyah menika mangkih tetep nggih saged kita raosaken tenggene putra wayah. Keranten kita nggih kedah prihatos ningali zaman sing kados ngeten. Mangkih sing badhe dateng niki jelas langkung nemen. Bahkan Kanjeng Nabi kan nate ngendika suk nggih kan ngoten cara Kanjeng Nabi le mbahasake al mutamassik bidin yauma idzin kaqabidil jamr. Wong sing nyekeli agama teng zaman akhir niku diibaratake kaya nyekel mawa. Cobi sinten sing betah nyekel mawa? Wong kiyambek kepletikan lintingan mawon gage kipatake. Lah kok mawa kok nyekel, sing betah sinten? Tapi nalikane kiyambek teng zaman akhir napa malih mangkih putra wayah menangi zaman sing saya akhir kok purun nyekeli agama tenan. Senajan diibaratake kaya nyekel mawa, nggih. Nek gelem nyekeli tenan dawuh Kanjeng Nabi nggih niku ngungkuli 50 sahabat. Sahabat zaman riyen mawon sami meri kok saged Kanjeng Nabi wong boten menangi jenengan nggih adoh saking zamane panjenengan tapi kok saged ngungkuli kita-kita sing sami menangi jenengan. Ya pancen kaya ngoten niku bagiane nggih. Sehingga sinaosa kiyambek niki secara zaman tebih kalih Kanjeng Nabi, tapi kiyambek saged ngungkuli para sahabat sing penting cekelane tenan, cekelan agama. Lah niki mboten sanes dalane nggih namung kiyambek nyaket ngeraket dateng pondok-pondok pesantren. Nggih, lah alhamdulillah kula panjenengan sedaya cara teng lintasan takdir niki dipesti kiyambek sami saged ngaos wonten Kalipahing mriki nggih sehingga lahan kiyambek kagem nguri-uri getih ngaji getih oleh kenceng nyekel agama niki langkung mayar tinimbang tiyang sanes estu niki kedah disyukuri nggih jenengan menawi ningali tiang-tiang sing teng Jawi nika masyaallah ya kepengin nggih kepengin dadi santri,
kepengin amor karo santri ning dilalah memang pestine niku mboten nggih kaya ngoten nika. Lah kiyambek sing kalih pangeran dipesti ting jalur ngaji niki kedah dipun syukuri saestu diantawisipun nggih menika kanthi muraqabah dhateng guru. Sehingga mangkih tetese siroyah menika putra wayah kula panjenengan sedaya saged ngraosaken. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken. Kiyambek diantawisipun nalika zaman tasih aktif manggen teng pondok kan sami ngraosaken. Mbah Kiai niku nek dawuh mboten patoso kathah. Tapi lenjarem teng jero ati niku luar biasa. Mboten ilang-ilang sepriki. Sementara nalikane kiyambek sampun teng griya, nggih kadang wonten sing disuguhi ngedhep lare setunggal kalih ngaos alip-alipan utawa malah saged ngaos kitab utawa mboten sama sekali, tapi kan ya gadah santri. Wong santrine awal niku kan nek ora anak ya bojo niku santri. Nggih. Tapi kiyambek nalikane sanjang kalih santri-santri niki nggih. Niku ora patiya digaple. Leres napa mboten? Cara zaman riyin tiyang sepah niku ngendikani tenggene lare, tenggene anak-anak didik murid-murid cekap aja sok kaya ngono ora ilok niku wis wedi banget. Lah zaman sakniki muni ora ilok ditambahi dosa kuwalat mboten wedi. Lah niku diantawise keranten memang carane le dawuh tiang-tiang rumiyin napa malih carane le dawuh para guru niku memang beda banget. Nggih. Dados cara tenggene kitab Awariful Ma'arif nika diantawise guru niku le nggambarake kaya malaikat Jibril. Teng babakan napa guru niku aminul ilham. Nggih, kamakana anna Jibril nggih aminul wahyi. Dadi malaikat Jibril duwe tugas ngamanake wahyu supaya bisa wutuh tekan Kanjeng Nabi disampaike apa anane tanpa tambah tanpa kurang. Guru nggih ngoten niku. Ilham menika diamanake tenan sehingga tekan tenggene santri-santri niku ya wutuh. Sehingga cara misale kiyambek teng pondok ngaos Fathul Qorib nggih diwucal kalih Mbah Kiai nggih kados ngoten niku. Napa sing dados kersane mu'alife Fathul Qorib nggih napa sing dados kersane mu'alife takrib niki nggih bener-bener wutuh. Lah ilham niki kan pun sak nginggile hidayah. Nek hidayah niku gampangane pengetahuan sing diparingake pangeran dhateng menungso sehingga bisa mbedakake endi sing hak endi sing batil. Kan ngoten. Wong maune ora mudeng karo salat diparingi piwucal sehingga ngerti oh salat kuwi wajib. Nggih, nek ora salat ki dosa. Kan ngoten. Lah niki hidayah. Nek ilham niki pun sak nginggile malih. Keranten nek ilham niku mboten namung pengetahuan sing ditemplekake kalih pangeran teng kawulane sehingga ngerti endi sing hak karo sing batil, tapi sing jenenge ilham niku sekaligus empun berpihak tenggene sing hak. Nggih. Dadi cara wong niku ora kadoan nek nembe angsal hidayah niku ya gek ngerti endi sing bener endi sing salah. Tapi nek wis oleh ilham niku ngerti endi sing bener, endi sing salah, tur piyambake niku wis milih tenggene sing bener. Niku jenenge ilham. Lah guru-guru kula panjenengan sedaya nggih ngeten iki. Mila tenggene Al-Anwarus Saniyah dingendikaaken nalikane kiyambek badhe nyanjangi mbuh niku tenggene anak, tenggene murid nggih, tenggene sinten mawon.
niki dipun aturi ndonga riyin Allahumma rzuqnas shawab fisumti wal khitab. Niku cara Syekh Abdul Hamid Kudus mualife Anwarus Saniyah. Gusti kula nyuwun diparingi leres, sanjang ya leres, mendel nggih leres. Niki gambaran porsi guru menika bener-bener utuh oleh nyampeake. Lan kiyambek nalikane sampun ngertos porsine guru kados mekaten niki nggih bisa oleh duwe rasa kalih guru niku mboten owah. Sinaosa cara guru niki sampun kapundhut wonten ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Wonten kitab-kitab sepuh niku dingendikake kiyambek niku nek ziarah tenggene guru. Niki guru sing diziarahi teng sarean niku nderekake napa sing kita waos. Kiyambek maos la ilaha illallah. Beliau ingkang sumare nggih nderekaken. Niku saestu. Lah pramila nalikane kiyambek sampun ngertos porsine guru kados ngoten niku kiyambek garek mapakake oleh dadi santri, oleh dadi murid niku sing saestu. Aja pisan-pisan medang miring kalian guru. Nggih. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, panci tantangan-tantangan nalikanipun kiyambek sampun bermasyarakat sing jenenge kerepotan sak panunggalane ngoten niku nggih enten mawon. Nggih. Tapi kiyambek perlu ngulinakaken. Misal nalika pikantuk undangan saking pondok, senajan kiyambek mungkin wis kadung nyaguhi acara napa niki paling boten nyuwun Gusti kula nyuwun ditatakake kersane kula niku saged suwanting guru kula nalika acara niki padahal ya genah nek ana barengan tapi paling boten wis mangkat dongane riyen sehingga mangkih cara kepepete tenan ora iso mangkat niku dongane tetep mangkat. Ya Allah Gusti kula nyuwun tulung acara ting pondok dinten niki panjenengan paringi sukses lan paringi barokah. Nggih. Ampun ngantos acara ting pondok niku dados acara ingkang mengkecewakan napa malih ngisin-ngisini. Niki santri paling boten ngoten niku. Nggih. Dadi cara alakoh tinggene pondok niku betul-betul urip. Nggih. Keranten kiyambek niki cara Imam Ghazali lenggambarake utek niki ibarat kaya ratusan kamar. Lah kamar-kamar niki sami peteng. Nalikane kiyambek pun ngaos kalih guru niku setunggal kalih kamar-kamar teng jero utek niku sami urip. Nggih, cara lampune niku urip. Sehingga kiyambek ngertos, oh nang kene ana iki, ana iki, ana iki. Gambarane ngeten iki lah cara misale masjid niki jenengan dalu-dalu listrike mati ora ana kancane teng jero masjid niki masjide wiyar napa mboten nek cara dinggeni piyambak wiyar napa mboten tapi nek cara teng jero masjid dhewe emple pas peteng lelimengan niku kira-kira sumpek napa mboten sumpek mboten weruh tangan teng arep mripat mawon mboten ketok tapi nek empun padang niku dadi genah oh kae nang kono ana rak wadahi rukuh wadahi sarung kono wadahi Al-Qur'an sisih kono ana sapu nggih sing nang kono kae ana napa ana sapu ana sulak sak panunggalane niki ketawe sedanten nggih lah ruangan-ruangan tenggene uteke kula panjenengan sami nggih ngoten niku. Lah, obor sing diuripake kalih guru niki badhe lestantun gesang ngobori kula panjenengan sedaya nek kabele niki mboten dipedhot. Lah supaya kabele mboten pedhot, mboten wonten sanes kiyambek kudu muraqabah kalian guru. Nggih, nggih niku wau. Cara kiyambek bermasyarakat napa mawon misale disuwuni tulung babakan hukum
utawa napa mawon niku paling boten kira-kira nek aku nglakoni kaya ngene kok gurune aku pirsa ki duka apa ora, marem apa ora, remen apa ora. Pun niku mawon sing dados patokan. Lah niku sing badhe kesangaken sehingga ruangan-ruangan teng jerone uteke kula panjenengan sedaya menika saged gesang terus. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, kiyambek nggih teng perkembangan zaman sing boten memper ngeten niki ugi boten pareng geser oleh pitados kaliyan pondok-pondok ingkang sampun dipun dekaken, ingkang sampun didhirikaken dening para masyayikh. Keranten porsi ilmu sing diwucalake teng pondok sepriki nggih ngantos sakniki niki sedaya ala hudami rabbihim. Lah ilmu sing kaya ngeten iki angel ditututi lan ora kelakon ketinggalan. Kiyambek niki nek purun saestu ngugemi napa sing sampun dados tilarane para kasepuhan. Niki mboten kelakon ketinggalan saestu. Conto mawon umpama kiyambek sing ora patiya kepikiran tenggene babakan kedokteran. Wateng kedokteran niki kiyambek nek bisa ngaji tenan, nggih, ngerti tenan karo tinggalane para ulama niki mpun wis madhep mantep teng pondok wis cukup. Cukup saestu. Misal kiyambek purun sinau wong teng taklim niku lak diarahake santri niku ya ngaji fikih ya ngaji ilmu tib kan ngoten, ilmu kedokteran. Al fiqhu lil adyan wa tib lil abdan. Fikih niku gawe ngopeni agama, nek tib niku gawe ngopeni badan. Keranten awak menika kan amanah saking Gusti Allah. Amanah minangka dadi kendaraane nyawa. Yen kendaraan bobrok niku nyawane mengko wis wegah numpak. Nggih. Sami jenengan gadah Honda kok bodol ken numpak purun apa mboten? Mboten purun. Kiyambak nggih ngoten. Awak niki kudu diopeni minangka kendaraane nyawa. Lah, ting babakan ilmu kedokteran niki, nggih. Zaman 1000 tahun kepengker Imam Ibnu Sina niku pun ngupload pengetahuan tenggene kitabe sing judule Al-Qanun Fitib niku enten teng bab tasreh. Tasreh niku cara sakniki operasi. Teng subjudul mriku niku wonten tasyrihu nasbid dimah. Operasi batang otak. Niki cara kiyambek ningali teng perkembangan medis internasional, nggih. Tekan zaman yah menten niki langka banget dokter sing bisa ngoperasi batang otak. Kadang wong stroke niku kan krana gangguan enten penyumbatan teng saraf, terus enten kendala teng batang otak atau bahkan kanker batang otak. Lah niki nek wis tekan mriku kan ya kudu dioperasi. Nek dioperasi ya rata-rata mati. Nggih. Wong teng Indonesia niki pertama kali enten wong bisa ngoperasi batang otak niku nembe tenggene tahun 2017. Niku mawon wis rekor sak Asia nomor 1. Nggih. Lan niku mawon ya ora berhasil, tapi wis bisa ngoten tok. Lah, Imam Ibnu Sina 1000 tahun kepengker niku wis nulis carane operasi batang otak. Niki ilmu-ilmu pondok. Nggih. Nek digelar teng jaba mriku pirang-pirang sing do gumun. Wong kiyambek niki nek ngangge awak sesuai dengan buku aturan pakai niku ya mesti sehat kabeh. Nggih. Cara misal sing open-open secara harian, kiyambek niki ken nata dahar. Kanjeng Nabi nulak nate ngendika, panganan sing sifate panas kuwi gunane kanggo ngadem napa kanggo manasi sing adem. Semono uga panganan sing sifate adem kuwi fungsine kanggo ngedem-demi sing panas.
Sehingga tenggene para ulama nggih, tenggene para mujtahid niku tukul wonten produk hukum al jam'u bainal harraini makruhun wa kadzalika al jam'u bainal bardaini. Dadi ngumpulake panganan loro sing padha sifate niku hukume makruh. Contoh tenggene kitab Tibun Nabawi misale nggih, kan enten pembagian kelas makanan. Makanan secara garis besar dibagi dua, ada yang panas, ada yang dingin. Sing panas niku enten kelas-kelase, ana sing kelas A, B, C. Sing adem nggih ngoten niku. Lah niki ilmu pondok jane ning pirang-pirang sing ora sinau tekan kono, sayange ngoten. Nggih, mulane do cepet ketok tuwa, nggih. Niki nek diopeni saestu awet nom. Awet nom lan sehat. Nah contoh ngeten. Ndok niku sifatnya panas. Daging niku sifatnya ya panas. Sehingga kiyambek nek nderek adab Islam tenggene babakan dahar, nek pun mendhet daging ya daging mawon, ndoke aja dijukuk. Nek cah pondok kan mboten. Nggih. Wah, pumpung kan ngoten. Niki mangke nek diteliti secara medis ya mesti efeke kathah. Sehingga malah peneliti barat niku mengkonfirmasi manusia yang pernah hidup di muka bumi ini sing paling sehat niku ora ana liya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niku mulane nek kiyambek ningali criyose sinten Syekh Abi Suja. Syekh Abi Suja niku sing ngarang kitab Takrib nggih. Niku kan tenggene cerita-cerita syarah kan enten. Di antawise keistimewaane Syekh Abi Suja niku usia pun 90 tahun tapi nek ditingali secara fisik niku isih kaya 20 tahun. Luar biasa, rikmane tasih cemeng, kulite tasih kenceng, waja tasih komplit nggih, pemidanget nggih tasih permono, sedaya niku tasih normal. Usia 90 kaya wong 20 tahun. Lah suwijine dinten wonten sing sowan, Syekh, jenengan kok luar biasa. Rahasiane napa? Jenengan kepengin awet nom mboten? Apun kadung tuwa njur pripun? Nggih. Baleni. Tur cara umpama awet nom terus ajeng napa? Lah niki nalika ditangleti wonten tiyang sowan ngoten niku, jawabane ki sederhana. Aku kuwi ngreksa, aku kuwi njaga karo dawuh-dawuhe Gusti Allah, mulane aku dijaga karo Gusti Allah. Sithik mawon ra ono sing rusak. Lah kiyambek nggih ngoten, ngaos kalih guru. Ngaos teng pondok mriki rumiyin, kan diwucal macem-macem, nggih, termasuk aja sok ngrasani. Pun nate napa dereng? Nggih. Pun nate pikantuk piwucal niku nek le ngrasani insyaallah istiqomah. Nggih. Sami mawon mboten kula mboten jenengan sami. Sing jenenge rasan-rasan niku pancen kategori dosa favorit kan ngoten. Nggih niki jebulane sing ndadekake untune dhewe gampang rompal. Nggih. Ya niki wau krana le nganggo mboten sesuai buku aturan pakai. Lesan ke kudune sing kena gawe kiye, nek gawe kiye kena, nek gawe kiye ra kena, tapi kiyambek kan nerjang mawon. Niku kan sami kiyambek gadah blender, kudune gawe blender bumbon-bumbon, digawe blender krikil. Rusak napa mboten? Rusak. Untune kula nggih ngoten niku. Kudune kon untune kiyambek ya gawe deres. Cara makhraje sin niku ya ben resik tenan, sot sak panunggalane hamalah gawe rasan-rasan. Ayo enggal rompal. Nggih. Kirang langkung ngoten niku. Sehingga nalikane kiyambek saged syukur saestu, matur suwun saestu oleh kagungan guru, napa sing dados piwucale guru niki betul-betul digatosake. Nggih, senajan cara wong biyen niku ngaose mboten kados lare-lare santri sakniki. Secara fasilitas pun tebih
Zaman riyen golek kitab ya langka tenan, kudu nulis dhewe. Kan ngoten. Sakniki kantun tumbas. Mayar banget, nggih. Masya Allah, le maknani sak panunggalane. Lah niki monggo sareng-sareng kula panjenengan sedaya le nirakati, nggih, niki lanjutane. Leni rakati niku kula kinten zaman sakniki krana kemampuan tirakat niku semakin menurun. Kan ngoten. Nek zaman biyen santri didhawuhi dheke poso 7 tahun, mituhu rampung tenan 7 tahun. Dheke nek kaya ngene paling ora ling ngrawat 15 tahun tekan Bali isih ngrawat. Niku santri biyen. Lah teng zaman sing kaya ngeten iki, nggih, pun kemampuan tirakat niku saya menurun, nggih. Wong Ramadan mawon karepe arek batalake kok, nggih. Apa maneh nambah poso. Lah, tirakate kula panjenengan sedaya niki justru kirang langkung cara teng zaman akhir sing paling ideal niku ndres napa sing dados piwucale guru rumiyin. Pun niki mawon. Cara misalnya ora betah plosok, ora betah poso, ora betah ngrawat, disyukuri mawon wis pancen zamane, gitu. Nek cara mbiyen kan memang angel tenan golek sego. Dadi cara ngrawat niku ya sekalian, nggih. Keranten pancen kahanan ya angel, sisandene ngrawat gawe tirakat. Asak niki cemepak napa-napa kok, nggih. Saya abot. Lah niki kita pindah sareng-sareng. Napa deres piwucale para guru. Minimal teng griya diselakake sak jam lah. Kepepete kabotan ya setengah jam paling mboten. Kiyambek kitab sing nate ngaos kalih Mbah Kyai niku dideres. Misale Aqidatul Awam, nggih, setengah jam, mangkih katam genti Safinah. Setengah jam amben dina dicicil mangkih genti munggah malih Sulamun Najah tekan Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahhab niki tirakati kula panjenengan sedaya. Lan kula kinten nggih ngirim para guru kanthi kiriman ngaji niku luwih istimewa tinimbang ngirim tahlil. Keranten nggih niki informasi Kanjeng Nabi kan nate ngendika huduru majlisil ilmi afdalu min alfi rakaah. Nekani majlise ilmu niku luwih utama tinimbang 1000 rakaat. Jenengan pun nate icip napa dereng 1000 rakaat? Nggih. Traweh mawon mlincur kok nggih. Hawane niku wah jan kayane kok mathuk sing melu 8. Kan ngoten. Nggih, ya kejutenan pancen apa maneh 1000 rakaat. Lah nek kiyambek ndres ilmu-ilmu sing diwucalake para guru. Niki kan padha karo nekani majelis ilmu. Luwih utama tinimbang 1000 rakaat. Mangke rampung deres, nggih, deres-deres kitab niku matur teng Pangeran Gusti ganjaranipun anggen kula deres menika kula aturaken dhateng almarhum guru kula. Ngoten niku. Napa malih isih ditambahi huduru majlisil ilmi afdalu min alfi rakaah wa min iyadati alfi maridin. Luwih utama tinimbang tilik wong lara cacahe 1000. Kan ngoten. Anek wong siji tilik wong lara umpamane 50.000 ping 1000 pun telas pinten. Nggih. Niki damel munjung guru kan luar biasa. Isih ditambahi malih wa min syuhudi alfi janazah. Luwih utama uga tinimbang aweh syahadah ting jenazah cacahe 1000. Niki nekani majlise ilmu. Bahkan sahabat mawon lebar Kanjeng Nabi cekap ngoten wonten sing matur wahal min qiraatil Qur'an ya Rasulullah. Napa nekani majlise ilmu niku ugi langkung utama tinimbang maos Al-Qur'an? Jawabane Kanjeng Nabi wahal yang faul Qur'an illa bil ilmi. Apa Qur'an niku bisa manfaat tanpa ilmu? Jawabane Kanjeng Nabi nggih, keranten Qur'an niki nggih boten badhe manfaat tanpa ilmu.
Panjenengan kan sampun nate ngaos, nggih. Kitab-kitab niku kan sami nerangaken nalikane iya kanak budu kok ucul tasdide. Niki maknane wis pindah adoh banget. Kan ngoten. Iyaka nak budu resmi nganggo tasdid namung dateng panjenengan Gusti kula nyembah. Wa iyaka nasta'in. Lan namung dateng panjenengan Gusti kula nyuwun tulung kan ngoten. Tapi nek tasdide ucul, maknane adoh banget. Iyaka nak budu misale. Namung dateng sorote srengenge kula nyembah. Niki Quran ngeten iki. Nek ora ngaji tenanan keleru bahaya banget. Sehingga memper nek guru ngaji Quran niku teng pundi mawon sok galak. Nggih, kiyambek dadi wong tuwa anake ngaji Quran seneni aja melu nesu. Nggih, keranten niki bagian saking tanggung jawabe guru. Lah terus kaya salate kiyambek ngibadahi kiyambek sedaya niku dadi luwih berkualitas krana guru. Nggih. Wonten tenggene kitab niku dingendikaaken dados awal niku bahas masalah sanad ilmu. Terus bakda niku ngendikaaken wong sing duwe sanad terus maca tahiyat teng jerone salat idza qalal insan at-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah faka'annama hajja wa tamar. Niki beda banget karo sing tahiyate apal tanpa guru. Nggih. Nek sing tahiyate le ngapalke niku krana digurukke tenan, nggih. Nalikane dienggo teng jerone salat ngucap at-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah niku ganjarane padha karo kaji sepisan umroh sepisan. Pun niku nek sing ora tau digurukake mboten gadah kaya ngoten niku. Sehingga kita niku karo guru jan kudu matur nuwun tenan. Kayane salate ya padha karo kancane, tapi bijine beda. Maca at-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah padha karo kaji sepisan umroh sepisan gratis. Nggih. Aniku nek sedina 5 wektu jenengan kon nglironi le bayar kuat napa mboten? Mulane guru mboten saged ditututi ngangge duit, jasane mboten saged. Saestu, nggih. Lah pripun? Guru sing ndadekake kiyambek paling ora sedina niku bisa kaji ping 9, umroh ping 9. Niku keranten dhewe tahu ngaji. Kan ngoten. Lah pripun? Subuh tahiyat sepisan. Luhur tahiyat ping kalih. Sekedap malih luhuran nggih, pun jam 1:30. Asar pinten tahiyate? Kalih. Maghrib kalih, isya kalih. Niki ngopeni wajib tok kaji gratis ping 9, umroh ping 9. Niku nek arek mbayar jasane guru pripun? Mboten saged. Nggih. Niki mawon isih ditambahi wa idza qala assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh faka'annama zarul habiba sallallahu alaihi wasallam. Nalikane tahiyat niki digurukake duwe sanad tenan teng jero salat kok diwaca assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh niku padha karo ziarah Kanjeng Nabi sepisan. Larang napa mboten? Nek mangkat dhewe awis napa mboten? Wawis banget. Nggih. Tambahi malih wa idza qala assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin faka'annama zaro jami'al auliya fid dunya. Ping jero salat kok maca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin niku padha karo ziarah kabeh wali sak donya. Nggih, jenengan nate ziarah wali songo napa dereng? Sampun nggih, pinten dinten? Paling boten kalih 3 dinten. Nek sakniki paling ora ya urunan 500.000 kan ngoten?
niku nembe wali songo. Ning nek kiyambek duwe guru ngaji tenan ting jero salat maca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin niki wis padha karo ziarah wali sak jagat. Niku nek bayar mangkat dhewe arek entek pira. Niki sing perlu kita syukuri sanget oleh kita gadah guru. Mila monggo sareng-sareng pondok menika kita ramekaken sareng-sareng. Nggih, panjenengan kagungan putra, kagungan wayah, nggih. Sing protokol pertama nggih niki piye carane anak putuku madhep mantep karo kiyaine aku, karo pondoke aku, karo gurune aku. Penak-penake wong tuwa niku nek karo anak gurune padha niku penak. Nggih, paling penak. Sehingga monggo lah sareng-sareng nggih cara kiyambek rumiyin ngraosake saestu oleh dibina nggih dening para masyayikh wonten pondok mriki. Mosok keistimewaan sing kaya ngoten niku nek anak putune arek rasan kok malah ora oleh. Bisa anak putu sami dijek ngrasakake napa sing kita raosaken teng pondok mriki. Lah, mugi-mugi ngoten menika saged dados barokah. Amin ya rabbal alamin. Ning ngeten iki ya enten sing wis kadung ucul barang, nggih. Ya wis pripun malih, nggih. Tapi paling boten ya diincim lah. Aneke aku ora gelem ngaji misale wis pokoke piye carane putune kudu gelem ngaji. Ngajine nggih mriki, nggih. Pun mangke menawi sampun tutuk teng mriki badhe tabarukan monggo, nggih. Tapi sing paling penting patok niki, nggih. Niki nek saged diwutuhake sehingga kados sing kula aturake kala wau kiyambek mangke saged sami nampi sirayah saking para guru. Kiyambek saya tambah umure saged saya memper-emperi kalih gurune. Rumiyin Mbah Kiai ahli tahajud, kiyambek dilalah aras-arasane dilangi. Nggih, saged sami ngistiqomahake tahajud. Ngeten iki nek mboten ketetesan saking guru mboten mungkin. Wong cara bathuke kiyambek meng kaya ngeten iki, nggih to? Ah, niki monggo ampun ngantos dipun lintokaken anggenipun menggalih. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken kados saking kula namung mekaten kathah lepat saha kirangipun nyuwun agunging pangapunten mugi-mugi dados pitedah ingkang manfaat kagem kula panjenengan sedaya. Kita sedaya saya saged mantep kalian para guru ngantos saestu dugi putra wayah kula panjenengan sedaya sami nampi sirayah. Amin ya rabbal alamin. Mangke donga kersane dipun waos dhateng para Pak Kiai ingkang langkung sepuh. Kula namung badhe nutup sareng-sareng kanthi donga nitipake ilmu. Monggo dipun waos sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtani fardudhu ilayya 'inda hajati ilaihi birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. Mekaten sepindah malih saking kawula kathah lepat saha kirangipun nyuwun agunging pangapunten. Hadanallah wa iyyakum ila syiratil mustaqim wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.